Yang heeh. Yang aku padamu ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nenek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes. Langsung dijegal. Lho. Iki ngopo iki cah? Aku kesuweni males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Nah. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja truk iki nggo ndadawake wektu ya. Nek ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe, Bapak. Telu mukara kuwi ya kok. Heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawala. Ndara. Nuwun sewu kula sowan wonten ing kasatriyan Jodipati. Miturut kabar sing kula tampa, Den. Sampeyan pun kencan semayan kaliyan ingkang rayi Ndara Janaka. Ajeng bebesanan. Nuwun sewu ingkang badhe dipun rabekaken sinten? Ingkang badhe dipun wiwaha menika ingkang putra Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca napa Ndara Antasena, Ndara? Kula nyadong dawuh. Garing kok ya isih nang kono iki ngopo to? Sing dinteni apa? Wis kowe iki kono ndang mulih kono. Asem ora. Tak kira nek isih nganggo gara-gara iki was jingik nang kene bul. Wis ora kanggo. Sura sang nganggo gareng kae, gareng kowe wis cukup. Ha iya. Lah ya mau ki ngabari to ya, Truk. Iki ki isih kanggo apa ora tiwas sudah tudut. Bul bareng mlebu Patet Sanga terus Ndara Werkudara rawuh. Nek sire ya arep nganggo gara-garane Ndara Werkudara rawuh ki mengko nek Ndara Werkudara ki poyane kau. Nek awake dhewe gojek, awake dhewe seneng-seneng. Wah, para kawan Doranti utek. Bendarane Sungkawa malah tetembangan jleng modar kabeh. Ming nuruti kowe. Ya wis ora apa-apa. Ajare Ndara Werkudara arep kagungan hajat. Ning embu mula bapak iki nanjike sing arep dirabekke iki Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca apa Ndara Antasena. Nek Ndara Antarja kuwi ya wis kagungan garwa, Ndara Gatotkaca ya wis kagungan garwa. Lah iki incengane mesti Ndara Antasena. Ning Ndara Werkudara mesti bingung. Bingunge Ndara Antasena kuwi piyai kau. Monggo sing wani karo bapakne iki ming Ndara Antasena. Nek Ndara Antasena didhawuhi ora gelem, wah ngrekoso malah engko iso bapak karo anak do gelut. Wong kae ora tau wedi karo bapakne. Kae iki kaya mburi iki. Ora tau percaya karo bapakne kaya mburi iki. Monggo kabeh iki do karo bapak iki do kowe kiai, Bapa Semar kowe pini sepuh. Nek Bagong ora tau, kowe ngerti apa Bagong nyeluk Bapak Semar rak ming marmir-marmir.
Kok ya ora kuwalat ngono lho. Pambuya ngetokke kekuatanmu men Bagong iki kuwalat. Kuwi wis ora iso disebdake. Kuwi dudu menungsa ning reca kepanjingan nyawa. Ngomong apa mir kowe? Sendel ora. Bilang apa kowe? Wis iki Togong ora usah diurus. Tak urus. Ngapa wong aku dunekke reca kepanjingan nyawa? Kan aku ya selalu mesti sosok tata krama karo kowe. Ha ta? Kapan kowe tata krama karo aku? Dek kapan? Akeh tangga teparo kowe teka-teka dilajik-dilajik. Mir di sego ora. Apa kaya ngono kuwi sopan? Hah? Mbok yo ngurmati bapakne sithik. Aku ki wong tuamu, aku ki bapakmu. Kok tanpa nganggo tata krama? Ora usah omong mir di sego apa ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok wetengmu aku ki ora tau gresula. Kok nesu tenan saiki. Dinengke kok arep nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ki nek pancen ora tak anggap wong tuamu, ora apa-apa, ning kowe ora usah kurang ajar karo aku. Semar ya kena, Badranaya ya kena. Saron Sari ya kena, tok celuk apa wae kena. Ning aja mir. Tok anggap aku sing nggo ngirengke sepatu, ha. Apa kowe iki? Rasa semaur. Wis nengke wae ku ndak malah geger Ndara Werkudara. Lejar penggalihe, buah pak ditendang, aku ditendang, kowe ditendang, Garing ditendang malah ngrekoso. Kok anggere tok baleni isih marmir-marmir tenan. Ora tak anggap anakku. Ora anggap anakku ya ora apa-apa, Gong. Aja to, Gong, kowe iki rasa semaur. Aku sengit lek. Karo Semar ya ora seneng. Ora seneng kok melu. Atau jak. Sing ngejak sapa? Aku ora tau ngejak karo kowe. Aku nek lunga mesti nolo Gareng Petruk, ayo derekno aku. Ha iki nang kene ora adelmu nang kene iki. Anak telu sing disebut jenenge kok mung loro. Hah? Tegese kowe wis ora nganak-anake aku. Kowe nguwalonke aku, Mir. Ayo. Semar, Semir. Semar, Mir. Semir. Mbaya liyane Semar Badranaya. Moh, aku seneng Semar. Semar ngono kuwi apik kok. Rasa dadak dipiyek-piyekne. Pake Ndara Werkudara kuwi dilipur, sajake kok Sungkawa. Wah. Lipur Ndara Werkudara ki arep nganggo apa? Panjenengane ora tau seneng-seneng, panjenengane ora tau rupian-rupian. Mengko nek malah kleru. Bagong kuwi sing biasane sok wani karo ndara-ndara. Kene. Kaya ngono kok. Pamomong. Kaya ngono kok. Apa sih? Sing tukang ngayomi. Lek mung ngayomi nek tak takon. Nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tanggung jawab? Mengaku ta? Mundur. Bapak iki digetak Bagong ya wedi. Mangsane ora. Arep ngopo, Gong? Menengo rasa cerewet. Ki bagi aku ki lho kok. Malang kerik barang. Menengo to? Gus. Wah, dididak ndasmu modar kowe ora. Gus. Kula tak takon. Saniki kula tak takon. Sakabehing masalah. Sakabehing perkara niku nuwun sewu, apa ming rampung dienggo meneng? Heeh. Dienggo Sungkawa, dienggo sedhik. Apa? Gapokmu kapan kowe? Iki apa sing marahi? Watuk kok sing marahi aku. Mangkel aku. Apa mung cukup dienggo Sungkawa, apa mung cukup dienggo sedhik kula tak takon. Kabeh iki ora cukup dienggo Sungkawa, kabeh ora cukup dienggo sedhik. Panjenengan ajeng ngrabekke atmaja panjenengan. Iki menika setunggaling antaraning tiga. Ndara Wangsareja, Antarja, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena. Sampeyan wis dadi wong tuwa tenan. Tegese putra loro wis rabi, kari siji dirabekke wis mentas. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan,
Sedih niku sing disedhi apa? Hah? Arepmu. Apa piye? Ora ndiragat. Ya ngono, ha. Sampeyan iku satriya lho. Nek carane mung meneng bae ngene iki nyepelekke karo Panakawan. Umure tuwa Panakawan tinimbale sampeyan. Panakawan wis do tekan kene, Semar wis mblegek-gugek sadulita, lit. Mel. Kok sampeyan isih meneng mawon, Gareng disepelekke, Petro disepelekke. Ape meneh ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sik deg-degan. Ngono ndaramu nesu piye? Rasa cerewet men wae. Hah? Apik ngono kuwi. Ya wis, nek rumangsamu apik, menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung. Sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang Satriya Digdaya Sekti Mandrakuna Jayang Palugon komeng perkara ngrabeke anake kok susah, sedih. Ora jumbo karo kahanan. Ngerti ora rene aku nek carane kaya ngene. Mbok dolan nang pasar malah entuk kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok men dinengke wae sak penake dhewe. Ora ana wong dikepruk ndase kuwi. Deloken wae nek ora percaya. Aku malah tratapan jogong kuwi ngono kuwi. Rasa gila. Gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki? Ora ngajeni karo pakaryane wong cilik, ora ngajeni karo pakaryane batur, ora ngajeni karo pakaryane apa jenenge? Panakawan. Anggepe ora. Gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo? Wah. Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju ngono. Kok tak keplak ndasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhun e. Ngono madhies ngono modar tenan aku. Ha ngono omong. Lha Gong kuwi wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men, sisisanke wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo ndaraku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok ndaraku sing tak tresnani dhewe ora. Ape meneh ngono kuwi? Ha mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Adi mundur ta, Men? Ki tangane isih ketok e. Cangine ming cangkeme tok. Ora sembodo. Maju rene. Rada nyaket. Apa? Rada nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Tenane. Ora. Yakin? Yo. Nganggere nonyo sumpah sik. Kau ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene oke wis. Aduh. Ngopo karengan? Ketimbang ngene Ndara Werkudara. Modar ora. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jingik. Ketimbang tangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, ya ngapunten ya. Ora ana sing wani nglejarke penggali Ndara. Aku susah. Ngertos. Sopo yang bakal tak dawuhi supaya dhaup karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku Panakawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora, asuh. Oben kok. Wae ora klop karo aku pokoke iki. Tru, dewangi kok nek entuk apa-apa tak emoh ora. Lha niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu, arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan.
Wis mulai anggere-ngene delok Werkudara. Neneng ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku. Iki ana dhuwit 500. Tampanono. Apa to? Iya. Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi. Mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok, tak gawane dhewe. Lah kowe mong apa iki menggo acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane, Ndara. Kula mau napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek meng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng riku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Mpun tambun kaya ngenti. Yo aduh. Napa, Gong? Diblerek nganggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan iki ya tegel ora ngekeke tenan. Wah. Aduh. Tro. Dasku tro. Lah piye? Tukono counterfeit. Oh iya. Counterfeit. Sing dingin ya terus larang kae, Gong. Terus saged to? Ora masalah. Oh iya. Wah, jan malah Ndara iki ngeplak Bagong barang dadak golek counterfeit-nya wis cekel-cekelnya. Tuliske. Tuliske terus? Iya. Semi. Delok. Iki ngandel ora? Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tru. Counterfeit. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki nek nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu. Anane salep iki ya iki ora. Gal. Nih, dadak loro nih. Yo tambani. Lho, pinten? 500. Wah, berarti 650. Salepe 150 e. Wah, caedan. Jaluk imbuh kok werna-werna. Didum sing adil. Karo dulur-dulure. Bapakmu iki wenehi. Mel. Kentuk Den Skandara 75. Bagong kuwi wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek apa piye? Wis ben. Wis dosane men disandang. Tak sandange. Meng dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngekake kowe selawe didum wong 3. Yo. Ya wis tak trimo ya, Gong. Heeh. Reng, njaluk ora? Njalukno. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndara e. Petro iki eneng dhuwit 5.000. Lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Sah. 5.000 didum wong loro. Njaluk ora, Reng? Njalukno. Ki ana Den 1000. Wis terserah sak paringmu. Wah, kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro 500-an loro? Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta, Dara. Panjenengan pilih kasih. Wah. Kare wonten dawuh. Aku gelem menehi kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu gantinen sik. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko rak saya apik.
Apa wene ana rating Honda 70? Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit, ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komanan kalih dosa. Wah, Bagong. Nah, Semar mbok wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 ning kula betake. Dhek mung butuh tuku tes ya, Mas. Apa? Tes. Tes ki apa? Kuwi lho sing wedang diwiasi lho. Tes dengkulmu mlocot. Ini kalau kayak rong puluh ini iso tanduk ping 4 ya Mar ya? Mungkin kalau kayak 300 Mar, mengku nek Bagong Goro wadulo karo aku tak cangare cangkeme yang margawanan dhewe 300 wis Rasido Bati ae syukur iki jenenge Bati oke-oke iki ora apik Bati ya sithik wae Semar, kula aku kudu piye? Ning kula tak takon karo sampean. Yo. Sing gumana musik teng penggalih sampean sinten sing kira-kira cocok? Wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku ming Antasena. Mongko Antasena bocahe bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampean niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut, lah kudune anake sing dielingke. Ngoten mawon, Ndara. Kudu anut karo lajur sing pun wonten. Ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku mboten prayogi, Ndara, mboten prayogi. Permana remang uswamyo ngambrang kadi karunaning kasose yaneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulati dereng pantura dangu sami Balwacana kasaru katrenjo sawanipun ingkang putra ketiga Raden Anaja Raden Gatotkaca sumamur Raden Antasena diprojok tanpa harapan kagat nggih Sang Werkudara manglang triya mangungkung langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Rama Kyai ingkang putring pringgondanipun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang putra pun Hananturja aku ngaturke sembahku katur ya Pak wah Gatot Antarja tak tampa Antasena cah bagus ndak tampa wonten paridamel menapa wekdal ingkang sampun dipun janjekaken dening Kanjeng Rama Kyai
ingkang putra ketiga supados sowan ngersa mantuka Kanjeng Rama Kyai keparenga inggalih paring dawuh wonten wigatos ing kados pundi Gatot wonten timbalan wektu saya nyaketi dene ramamu ing Jodipati bakal duwe gawe kemagepokan karo pamanmu Madukara lajeng kepareng Paduka dina samengko wis antuk trontong-trontong sulaing pepadang sapa ingkang bakal ndak pilih sapa ingkang bakal ndak dawuhi nuruti marang karepe wong gerang kaya bapakmu Jodipati lajeng kepareng Paduka Rama Kyai Antasena piye Pak maju kene eneng apa to Antasena piye Pak maju rene maju Den maju dawuhi bapak sampeyan ampun kuwatir maju mawon katon wigati kowe tak critani aku tau tate kencan semayan karo Janaka kowe ngerti anake pamanmu Madukara ya kuwi anakku Janakawati ha kersane bapak kencan semayanku karo pamanmu Madukara sesuk upama bocah wis padha dewasa bakal sesambungan ngraketake paseduluran ngraketake daging sing renggang nuntungke balung sing pisah Janakawati bakal tak pek mantu terus monggo iki mau aku bingung sapa ingkang bakal dadi manten lanang wah bareng bapakmu sawetara nglakoni tapa meneng nentremke kelawan ati Antasena ora ana liya sing tak pilih dadi manten lanang jauh karo Janakawati ya mengko inggir cah bagus turutana karepe wong tuwa sik Pak lah kok dadi bapak paring pangandikan sing dadi manten lanang aku yo Pak apa bojo aku gandel ora wah kowe mesti wani duwa karepe wong tuwa ora jeneng duwa ning aku ki durung seneng omah-omah kowe wis gerang wis ngerti aku wis gerang ki aku wis ngerti aku wis dewasa ning nuwun sewu aku ora durung gelem nambut siraning akrama tegese aku durung gelem omah-omah kakangmu sakarone wis do omah-omah mingkari kowe yen kowe gelem omah-omah tegese kowe ngentrengke gaweane wong tuwa kowe aja wangkel kowe aja ngengkel manut mawon to Den manut mawon Ndara manut mawon to Den aku ya ora ngono kuwi asasi kok gong kula dijaluk bali lho wah iya Den nek kula ya manut wah lali aku terus Ndara krungu ora ya krungu ya engko paling dijaluk meneh iki nek tak gunake ya nggo tuku apa-apa terus engko ya aja ngengkel karo aku kaya aja netangi kampurkaning wong gerang manut ora nun sewu Pak nek aku didhawuhi bapak munggah gunung medhun jurang gedhe-gedhene jegur segara aku ora bakal wegah ning nek bapak dawuh aku kon rabi aku durung iso nglakoni Kak aku durung iso dadi wong tuwa sing apik aku durung iso dadi bapak sing apik upama engko aku nggonku rabi diparingi momongan mumbangane mengko bapak Kisra merga ngurusi karo uripe Antasena nuwun Mahapura aku urung gelem wah caidan ya ngono kowe wani karo bapakmu ora perkara wani ning aku njaluk karo bapak wene ana inah sawetara wektu sawetara tak nggone mikir mengko nek kira-kira aku cocok karo adikku Janakawati ya tak lakonane nek ora ya nuwun sewu lho Pak ora jeneng aku wani karo sampeyan nek ora ya nuwun sewu aja gero penggalih bapak aku ora iso nglakoni wah edan
Kanjeng Rama duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono Kakang Mas. Kula mboten badhe mentala Kakang Mas. Tak bedhek ket mau. Mergo sing wani iki mung Ndara Antasena ngandel ora. Barang dijawuhi kon rabi, Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja manut nyentulane rembuge wong gerang. Pak, aku nek tok dawuh munggah gunung jedur segura aku gelem. Nek kon rabi kosek Pak tak hitung dhisik. Wah, caedat. Ngono mau ya Trik ya. Ah iya. Aku ya weruh kok. Ha iya. Asem tenan. Ah wis biasane do gelut ki. Ha iya aku ya nganti gumun. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapane. Heeh. Begitu Ndara Werkudara. Wah. Antasena. Kowe gelem rabi apa ora? Wah aku nek ora nyedak ndono. Caedan. Ora indo tak pinalti raine. Penyakit ora. Menungso Den sabar Ndara. Ampun kaya ngoten Den. Wah, Ben, patenane. Kuwi anak ora manut karo wong tuwa. Sing dikon rabi ora gelem iki lho. Wah, jur-jure kaya anak-anakku dhewe. Sabar. Sabar. Wah, malah getak. Kowe ngerti ora? Iki sapa iki? Getak-getak barang iki. Iki Ndara Werkudara, bendaramu. Ndara Antasena iki anake arep dijur, arep diluluh. Kuwi anake Ndara Werkudara. Sakarepe sabar-sabar ora. Sadar ora kowe? Semangkean. Sah. Bales aku ya. Nganti lho sah ora. Wah, ning nika ingkang putra. Nek wonten napa-napa cilik lara gedhe tekaning pati sampean sing getun. Wah, ora arep getun aku. Karo aku kowe malang kerik ning ngarepe wong tuwa, kowe malang kadhak ning ngarepe wong gerang, arep wani karo aku. Pak, aku durung iso nglakoni. Wah, edan. Kowe kepengin bapakmu ndang mudhar. Kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang, ora tau manut karo wong tuwa. Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balinone ibu kok piye? Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni, Den. Dipenggalih to. Wong rabine abote pripun? Kang Rama niku wis budidaya supaya sampeyan niku entuk jodoh lho, kok mesti moh. Wah, Petro rasakno atiku. Nggih. Kula ya krasa. Aku mergo arep ngrabekke anak diwangsuli. Ngopo kok tak culuk matamu? Lu nganti omonge wis didhisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki.
Saiki kowe tak tutke nang Madukara. Perkara mengko rasamu ora gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih nderek mawon. Mengke tekan Madukara niku terus nyawang calone temanten putri terus ati sampean pripun? Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi, mung ngoten tok kok. Ngoten. Lha niku nek karo Petro nek milih ya ngoten niku. Petro cocok aku, Petro ora cocok aku cocok tetep kudu cocok. Ya kok. Aku sok muni aku ora cocok e. Ning aku cocok e kae wae. Kena aku. Ora minggat ana geng ora. Wah, ning nek upama aku atiku ora srek, nek aku ora gelem, bapak ora apa-apa. Sing wigati tekan Madukara sih. Nek nggo atiku srek aku tak matur apa manane. Nek atiku ora srek, bapak ora gelah penggali ora. Wah, durung dilakoni wis cerewet. Nek ngono aku manut, Pak. Nek ngono aku manut. Nek kira-kira aku srek karo manten wedok, tak lakonane. Nek ora, nyuwun pangampun. Yo, ayo tekan Madukara. Yo, Pak. Kula nderek gitu. Yo, pono kawan kabeh padha melu.
pandan muncar non berkekunang surang sotetan padang Nun sewu Koko Prabu Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandura. Ya Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna. Ndak tampa gawe gedhe katiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundhingga jimat paripit dayanana ing ngasantosan Werkudara slamet Kresna kakangku iya aku ngaturake basaku katura Dimas tak tampa gawe bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo paman. Iya. Kula semono ndak tampa pangestuning pamanmu Tampanana. Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur. Iya, semono ndak tampa pangestuku Tampanana ya nggih. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman aku ngaturke bekti katur Antasena cah bagus ndak tampa. Siwandarawati aku ngaturke bektiku katur. Iya Antasena ndak tampa. Pakde Mandura bektiku ya Pakde. Ya Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu Mandura Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sumengga pengawak Bujang Damar Sasi rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng kula cemadung dawuh. Kados pundi lan wonten wigatos menapa dene paduka pareng tedhak wonten ing kasatyan Madukara. Janaka wonten timbalan. Wale-wale apa Yai? Praptanipun Kakang iki kula saka karsanipun Kakang pribadi nanging minangka dadi badal wangling Yayi Prabu Duryudana. Uruhanira Dimas. Yen tapa Kakang ing Mandura sowan nglarapake kelawan Majakula Semana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kaliyan Atmajamu si Janakawati. Mongko nyatane kabar ingkang ndak tampa dina samengko Janakawati nalika semana wis mbok pacengake kelawan Atmajaning Si Werkudara nanging durung karuan sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula gandeng antaraning sira Yayi Madukara kelawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadang sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula pun Kakang wani ngaturake Lesmana Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku Si Lesmana supaya samengko nggonmu wis kencan semayan kelawan Si Werkudara dibatalake digagalake. Malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodimati nanging saka ing negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Janaka bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton loro kincanging risang mawe gandrung. Wah Janaka kulunten maring adhawuh Kakang Mas. Praptaku ning kasatyan Madukara nglarapake karo anakmu Si Antasena ingkang sayekti wis sagu bakal dadi calon manten lanang. Dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi. Mula aja nganti mbok owahi. Mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodimati. Iki anakku Antasena ing bakal tak dhawuhake karo anakmu Si Janakawati. Kose Werkudara hawa. Nadyan Si Adi wis nganti manten lanang nanging Si Adi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara. Wene dhisik Baladewa tinimbang Werkudara. Mula nadyan anan Atmajamu wis dipasangake karo anake Si Janaka. Nanging praptane Lesmana luwih dhisik mula Janaka kudu metung perkara iki. Aja mung sakepenake dhewe. Nyisihke karo calon manten Ngastina nanging kowe ngukup calon manten Jodimati. Tegese kuwi ora adil, tegese kuwi ora adil Janaka.
rapo sabdaning kukila ringgan negara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabyantung somaduka paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya tak tampa samba lho iki kaya samba nun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama tampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Trisna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun lelakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula taruning marang Garuda pun Yayi Samba piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe munjaturna sawaduka Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumunten sowan dhateng negaring Traju Trisna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Jenakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat Samba wonten maring adawuh lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anak Gusti Jabamana Kasura Samba gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayu tuna dirangsang bakal luput titenana Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadyan sampun mekaten pangandhenipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama ya wis sakarmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teka kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara Janaka aku teka luwih dhisik aku kencan luwih dhisik nyuwun sewu paman menapa inggih paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba inggih putra pun Samba Wisnubrata samangke supados kadhawuhaken kalipun Jenakawati Arjuna kowe aja ngawuh gawan ora aku sing teka dhisik kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka. Aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dhawuhake Lesmana Mandra Kumara. Wah, mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Gandeng Paduka ingkang sampun kencan semayan kaliyan ingkang rayi malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara ewuhaya ing pangraos kula mboten saged ngrampungi perkawis menika malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas. Lho lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ya aku trima ning Werkudara ya kudu adil ngrampungi perkara iki aja mban sindhe mban siladan. Wah, Werkudara kuwi nggone wong wutuh apa anane
Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana Samba Antasena. Sapa sing unggul ngukup paran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Kudu adil Arjuna kula maring dawuh. Ngendikaning kadangmu Jodipati iki mau pancen wis bener lan wis pener. Siripun kados pundi paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho coba to. Samba kuwi ya satriya. Lesmana ya satriya. Antasena kuwi ya satriya. Malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba. Lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara mboyong putri. Nek meng enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Usah menyat saka papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Stija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe sing ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe sing bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni Gunemani Baladewa. Kelap-lapaton lirking saking risang mawe gandrung Lesmana kowe ngalau kowe putra Nalendra Ngastina tak kira kowe nggayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan Samba kadangmu tuwa ing marang Garuda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati. Mula tak jaluk kanthi banget. Adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur mbok sapa kowe. Rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Wah. Nyaron kluntang-klandil ngono kok. Sing meneng. Alon-alon wae ya, Tru. Mbah,
alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak toi pecahing dada muncrating ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Oh, piye, Tru? Apik. Kaya karton ketemper yudhane Ki Adi. Waduh. Kula menika slaminipun gesang menika dereng nate. Kula menika nglampahi peperangan dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kalanipun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Kula yen siadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuke meneh yen pancen siadi kepengin dhawuh karo sawijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani so bali-bali. Ayo, wis lunga siji mantane ayo, ayo. Lunga kalah karo Lesmana glilipe ming gari siji. Kowe manggato Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung.
Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti malah Kakang karo kanca Kakang Antarja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok to? Ning tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Nah, anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya amba-amba. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku barenge wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka halus. Itu perlu dipertanyakan. Ngono. Mungel langgam sesi deman. Udus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Tru? Mbuh, Aku ora melu-melu ora. oh Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, Mangkat. mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek meles monoe jane aku ani lho, Tru. Nah, terus Nah, aku sing mangkat pripun, Ndara? ora. Kula sing mangkat terus malah tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge. Wah, Bagong mesti ngalut yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora? Ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-geseket. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong ten rika ngono ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu. Yo, sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoan milih kok kowe. Ha wegah aku kok. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan ro maling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Antasena. Heeh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira, mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeke Lesmana. Nek jane aku ora dikarep rabi karo adhiku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lemu rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah. Aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, pret. Sok resik kowe.
Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Aduh. Wah, montar aku. Ayo. Bagus Lesmana piye? Remo piye? Sombo kalah kalih kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh, lha apa kowe ora kelakon dhawuh karo Jenakawati, Lesmana? Apa ora kelakon dhawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tontokane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya modar tenan. Mungsuh Antasena kok arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Nggih pun yang kula nglenggono. Loh. Nglenggono piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon kembang. Tuku kate. Wis ora sembodo. Dunia. Seneng kula. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko le nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Kula ya ora dong sedo muni COD ngono lho. Kula niku ora dong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, Kong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditotke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Truk. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandhani. Walah, dadak ngene. Ngono. Utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nenek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes langsung dijegal. Lho. Iki ngopo to iki cah? Aku kesuwen iki males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng.
Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku dieling-eling. Yo. Aku Padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Dieling-eling lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja truk iki nggo ndadawake wektu ya. Gawe ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe bapak. Telu mukara kuwi ya kok. Heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Antasena, piye wale? Iki anakku Jenakawati, Surak Mawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati, kula Kakang Mas, aku padamu. piye to? Wis beres. Mesem mboten? Durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati, Kula Kakang Mas, aku tresno karo kowe. mesem mboten? Ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Nek ora lunga ya cilok. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe bapak. Ngopo ya, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro, Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono. Wonten dawuh. bagong ndi? Oh, diar. Wih, Gong, kuwi pite sapa nggo ngopi ado banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngopi ado banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Neng kemawon mengko rak bali riki ajeng nang pitung-pitung wong dudu pite, mengko rak goleki sing duwe rak ngerti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena, piye, Pak? Piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah, seneng. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka, kula wonten maring adhawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut dumugi kaken-kaken inden-inden so kebak ing kabagyan Kakang Mas. Wah, yo.
asmane jajaran sembane kone blesanan menungso ora tatanan anggep apa iya jene aku menungso ora tatanan matane kek ngendi ana ratu ngadeg tabrak nganggo pik mutar Gong dalem wong nek tumindake salah ki ngono kuwi kowe aja-aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono ae terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok nggo pit kok iso nabrak aku ki ngematke kowe noleh memburi ta Tru ora ngerti nek Ndara Weradiwali ning ngarepku grubyak menungso aku ora tuh tabrak nggo pit ya ngapunten mboten ngerti mboten sengaja ora sengaja bane mlebu tengah-tengah sikil mak cekluk kena lampu dian nganti mules aku le ngambek mbok sesuk meneh ora aneh-aneh lha niku ngapunten nanti kok ngijoli sing depit rodane dekok rodho kok dekok anu apa pelek ayo rusak ora karo-karoan iki wis nek kae arep ameng lucuke kok tombo ayo saking dene kowe iki ora Janaka wonten jauh Antasena dadi bojone Janakawati inggih Koko Prabu kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu mangestanana dhateng Kang Putrawun Janakawati lan Antasena samangke perkawis Lesmana Mandra Kumara kula kinten mbok menawi sadèrèng titi mangsanipun pikantuk judu kula nyuwun pangapunten ya ora dadi ngopo ning lilananipun Kakang manunggal ning kasatriyan Madukara maringi pangestu karo anakku Si Antasena Wadene Si Janakawati kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko kahanan wis padhang atiku ya wis lega semono uga mbok menawa rasamu ya wis lega inggih Antasena wis gelem rabi Antasena wis gelem jauh wah rasane wis cemeplong atine ora Kudara Semar kula ndongakno karo anakku sakloron mugi-mugi tansah atut runtut kebak ing kaberkaning Gusti Mahanasa bagya mulya sugengipun ngantos puputing yuswa tansah tresna tinresnanan saengga saged momong putra ingkang sayekti saged njunjung derajatipun tiyang sepuh ya para madya wusana sampun kasembadan niring sambikala sesanti sura sudirajan kang retsuh brasta tapik ulah darmastuti rahing samya makarya rahayung sam